Info pawon komplit, Mas. Pawon komplit apa to katrok iki? Ki set to Mas. Heeh. Ngene iki lho Mas. Oh iki. Iki modele L iso mbok gawe lurus. Multifungsi iki wisan. Multifungsi piye? Iki ana nggih tempat cucian piring gitu. Heeh. Kene kena nggih ada galon yo iso. Heeh. Kene ku nggih siris. Lah sing tengah iki Mas. Iki nggo apa iki? Nggih tempat kompor dua tungku wis komplit lubang selang. Sedeng ya dua tunggu. Panggas sedeng to iki wis ukuran kok piye to iki. Iki yo wis ana ngene Mas. Enek laci soroke. Oh, laci-laci tok iki. Iki yo apa iki gorel kena gagas itu. Iki gak ada wajan baskom nih wis nyemplung. Oh, wis ngisore gawe kaca iki. Kaca. Sing iki Mas, Piye? tempat piring gelas itu nganggo iki. Iki doblonan nggih lubang selang iki. Heeh. Iku wis enek kerane pokoke siap pakai. Iki ukurane piro iki? Ukurannya iki 1,45 meter, 1,80 meter. Lah iki yo kena dibuka nggak ada lawan-lawan ya. Oh, iki. Pengen nek gak seneng rongko putih, rongko ireng yo iso. Masih mau milih rongko pink ijo yo tak layani. Lah iki pomo iki omahku iki Surabaya iku jelas nek iki ongkire jelas larang to iki ngo sampe gedene iki. Pangga gratis ongkir Mas, bayare COD. Pokoknya ya seluruh Jawa Timur Jawa Tengah iki gratis ongkir kabeh. Iki request motif keramik yo tak layani. Oke, lah iki cara pesene piye iki? Carane lewat bio profil, engko jenenge Barokah Furnitur Madiun, langsung ae ngono isore profil wis ana nomor WA-ne. Langsung ae lewat WA tak kirimi katalog. Iki rego piro nge? 3.500.000. Oke.